Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam berapa? Jam itu mulai lagi kurang iki toto yuk guys. Yang pertama iki ya aku arah giling lombok guys lo pakai koplas biar seger koyok leguang. Ini saya ambil lagi juga sambel. Iki sambel sing turan wingi yo tak kulkas guys biar awet. Carane koyok mengkene yo iki lomboke mentang tak giling. Mentan tak giling. Lihat saja bagaimana kok sambel kok iso iki piye ana sing legi, ana sing pedes, setengah pedes, seperempat pedes, sepertiga pedes, seperlima pedes. Carane piye? Carane seperti ini. Seperti ini tak golekno banyu. Ini banyu kendi, banyu kakua isi ulang. Digiling sampai lembut. Sudah selesai iki urung lembut, mengko tak baleni meneh supaya blender beradem ngono wae. Nah, ya kae wis tak persiapno. Hari ini Mbah Goang yang dibawa antara lain sing lagi musim jambu yo nggawa jambu. Iki jambu rak tuku, aku dikeki tanggaku sing jenenge diet kae jambune. Dikongkon ngunduhi aku. Ya alhamdulillah oleh berkah. Iki sing tak gawa hari ini guys, semangka, melon, jambu, bengkoang, pepaya. Palem enek palem si totok wis dingin untuk nemok kon dalan. Kae palem lho tak dono. Khusus kanggo wong nyidam. Karo timun, kerai timun, regane lagi spiral ning nggonku. Kerai karo timun ku langka hari ini dikarenakan ora enek udan iki lho. Dadine kerai itu karo timun iki angel urip-uripane jare. Kerai 5 iji. 5 mbok 4 ku mau. Dibungkusi plastik 6.000 ya jar. Sini 4 6.000. Aku mang tuku 3 bungkus 6 ping 3 18.000 jajal. Lek musim ngono kae wah lah. Kuwi 15.000 kok pikul kaboten. Lah iki wis piye? Umume larang didolarang. Iki saya mau ngoceki. Iki lho. Nanase urung tak oceki iki. Yes. Saya mau ngoceki nanas hari ini. Nanasnya tak ocekane sik. Lah lek
ngocek nanas regane piro lek ngocek nanas gocek dhisik ya. Nah, ora usah tak gocek wis langgep. Iki mau rampung tak goceki kulit njobone kari kulit jerone. Nanas iki kecil-kecil saya memakai nanas yo iki ora cilik lah. Iki aku nggowo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Satunya berapa ini? Satunya ning pasar iki 4.000. Iki kan lihat dari nanas iki bukan nanas madu, ini nanas kebun. Mengupasnya itu kita harus mengikuti jalur dari matanya. Mereka pakai jalur ini yang oranye. Kita geret gini aja guys, langsung masukkan ini aja itu kayak besoknya gak landep yo gak penak belas. Tarik gini aja kurang lalu tak kosek. Ini adalah batu asah, batu asah tajam. Belinya di pasar Paing dulu waktu masih aku duwe sapi. Iki aku tuku guys. Saking saya duwe seorang duwe asane tinggal same. Kita lanjutkan lek ngoceki nanas carane ngene wae. Matanya kita putar, langsung ini dijalankan kita putar ini memakai media putar. Ojo kok model karek. Wah, itu engko bisa dagingnya hilang kabeh. Kita pakai media putar. Ada tekniknya, jadi ngoceki nanas ono tekniknya. Ini besoknya landep langsung diputar gini aja. Ini tak belah akan menjadi berapa guys? 4.000 saya belah menjadi 1, 2, 3, jadi 4. Satu bijinya tak dol 1.000 guys. Ini ki 1.000 aku. Loro telu 4. Ini juga tak belah menjadi 4. 1, 2, 3, 4. Berarti piro lek? Berarti 4.000. Kok akeh men lek engko dipajeki negara mbok lho lek berarti kakean. Mergawe dagangan itu kok dipajeki. Sing majeki yo ora halal, makan duit haram. Kita lanjut lagi. Gini ya, ojo kok cek-cek, kok cek-cek engko daging itu banyak yang kemakan oleh peso. Ngecek nanas kalau tidak tahu tekniknya, suwe gue. Kita putar saja pakai media putar ini. Mau cari nanas itu pakai cara berputar, diputarkan aja. Yang mutar besoknya apa tangannya? Tangannya yang pegang nanas ya, sama-sama berputar juga bisa, tapi saya tangannya yang megang nanas itu sing
tak puter. Tak puter iki suasana sepi ya, sebatas sekolah mlebu. Saya belah lagi menjadi 4. Iki tuwek iki nanas iki asli tuwek wit. Ada yang tua wit atau sing karbitan iki. 1 2 papat. 1 2 papat. Gila, baru saja tuwek wit iki. Nah, sekarang nanas iki gak tuwek wit iki, guys. Karena saya sudah pakarnya tiap hari nyekel nanas iki nanas Imbon. Tuwek wit itu ketara. Kita ngocai seperti ini memakai putar. Ini buat putar ini cepet nangis, ya hati-hati tanganmu protol nih, gaman ini landuk karu-karuan. Roto-roto ki pengkonsumsi nanas ki wegah ngocai. Sebab ngocai nanas iku suwe. Ora roh carane koyo lek goang. Sedih lu. Yo lama juga. Seperti ini. Saya belah lagi menjadi kadang-kadang ini aku enak mau nampil hiji ini aku tak dul 8.000 ya mentol 5.000 bagi 1.000 makanya tak sigarinya ini daripada aku bagi 1.000 kok pasar kurangane 4.000 kok larang lek nanas ning nggon. Iya lewong nggonku ki bukan daerah nanas, daerah nggonku ki daerah pengkonsumsi. Memang 4 kali 6 piro ya? 4 kali 4 16 tambah 6 walah 40.000. 6 tambah 6 piro ya? 40.000. Oh cintanya kita pakai media putar gitu. Besone gak landep guys, ora iso koyo ngene. Iki besone kudu landep. Besone landep. Oh enak deh besone landep. Tret. Tak belah lagi 1 2 duit 1.000 ning nggonku sing entuk nanas sing matur lek aku po enak. Kalau Anda beli kupasan ning pasar ki yo ono kupasan regane sitok ngono kuwi. Kupasan iku sitok iku 6.000. Nanas kupasan. Lu. Ini Pak Pundi. Aduh. Nanas mbak, bati tuntut mbak tuntutnya mbak. Iya. Ini anu campur ada tuh. Oh. Lil mbak ada lil. Campur pauan. Iki aku orang ini. Imunitas kita terus kilo mbak putih. Putih nanas. Yo iki nanas tak ojan itu ya nanas tak kayak nanas.
dikei jambu BS awit ki lho kon dikuki. Muga wonge tak kene rujak dikei dhuwit lho. Iya. Kau campus mbok. Itu teh kau campus panas sampai sore kok dusi kok. Ya sore iki urung patek panas. Esok satu imunisasi ini gak nganu. Imunisasi ini gak kok sing denganane kae, denganane kae kok panas tenanan. Nanti mulai kalau disuntik mulai langsung panas kae. Nek iki gak Iki berat. Berarti iki penganu imunisasi ini gak patek berat. Lho iki mang kok pemilih kok pasake wis tak ilang-iling kaya milih emas lalae nek bengi. Pancene caranya menghilangkan iki aja dikerowoki ngene. Entek daging carane piye? Lihat saja. Kita belah begini, langsung dibelah-belah. Nanti kelihatan iki apik. Anas batu pisi anas lho, Mbak. Cara. Ngene. Oh, ini tembel kan. iki apik. Lah sekarang kan kelihatan toh sing rusak iki kelihatan. Cara mengambilnya begini. Mang itu diiris sisik, kayak langsung kok krowaki. Banyak daging yang hilang. Caranya begini, guys. Wis adem, Mbah. Iya, wis adem ki lho, Mbah. Bagus. Adem botone, Mbah. Ngaji ae. Ngaji. Ndek puni ngoyeng, Mbah. Nggih. Nggih. Kok Jawa. Awak kok cekel. Bahaya ya. Iki bae lagi ngoceki nah. Mas. Terus mbok sibuk itu. Emang inji kok sakmono kok. Wis sak nganggo injiku iki. Wong kesel nyaponi. Ampun dah. Mana tersuwun DN iki. Wong ngono kuwi ya didol ya. Wegah. Nek jane usun jago kok. Ngono lagi. Nanging do rontok gara-gara rene udan. Kene Dekartika ya kon sikuki. Nanging do rontok tuwek do rontok. Urung doa. Cek nomor. Rene udan. Memang tuku nanas enem ya blonteng enek. Bebam, seteng bang ada, iya ada, iya. Melak di pasar. Caranya mengambil nanas sing bosok sedikit-sedikit ngono kudune dibelah menjadi berapa kecil ini engko lagi kelihatan sing rusak. Oh iya rusak kan, mengambilnya itu kan tepat sasaran tret. Bakul yang pasar dikerowoki tambarno ya aku wah gambaran kerowoki ini alah yo entekno. Sudah selesai dan sekarang tak kening wila ngemut diji, Mbah. Ngemut diji ki lho, Mbah. Ala.
Ngemut biji, Mbah. Kae. Wis. Ngono kabeh. Mulai. Wos. Adem lho. Wis adem, Mbah. Ya, iki tak totone. Nah, iki tak totone. Namase. Tak totone ber kayu. Mek dienggo tuku beras. Oh. Iki tak buka yo. Langsung saja masukkan apa wis dicuci lek sudah bersih no. Nah ya sudah bersih sesuai. Nah, sudah ready. Semoga hari ini dagangane laris. Lu melok baik. Kok panas ki piye? Saiki wis adem. Badi imunisasi lemesa. Badimu, piye? Badi imunisasi lho. Itu tuh. Alah. Iki lho Mbak, iya ape dodong rujak iki lho pemirsa ambek mbae. Ape dodol rujak japanane. Dijapani kalau mbae bismillahirrahmanirrahim. Toluk tunggak lunga sengkala mingkem galangan putih arep lewat wong bagus golek sandang pangan. Ula lanang padha nyimpang ula wedok padha ndoflok sing tuku padha kemloe. Jopat-jopu semplong bolong buntu alu pinjal tomane asu. Ora enek rondo ompong, ora enek rondo ayu sing enek putune denok deblong sing ayu-ayu dhewe. Pitu pat apik kepaten barang ketepene kang sok wae to ngawur biari-ari padha tangi aja pitu tulu bae. Golek sandang pangan kanggo nyukupi sak bendinane bakul rujak edan wedokan ayo penake golek sandang pangan. Wes. Ya, thank you, terima kasih ya. Oke. Wes. Untuk aku ya, Dek. Sekian dulu.